Joknya dulu. Pangapunten sak kuning para penonton para pamirsa ingkang boten jawi bilih badhe nderek nyeng kuyung angalameaken utawi ngregengaken pagayuban kawula sumangga kersa ananging bilih boten manut aturan kali paguyuban kawula kepeksa kedah sak menika kawula bibaraken dhumateng nderek napa boten. Kalau mau dilanjut, silahkan dilanjut. Tapi orang luar kalau mau bicara, oke, monggo, pun lanjut, pun lanjutkan, monggo.